gadis manis Kalimantan. Monggo senada campur sari dados. Dibilang entertainment. Ayo, tangan enak dhuwur ya, wayahe wong tampil tulus. Ayo sangune ditokne Bu, Pak. Pepe apa pian sungguh Yuk. Oh, mempesona. ayo wayahe Lin. Nah, Apa mulut iki. jadi Iki kan, jatuh wih, cinta. wah. Oke, bose no kene iki ya. Wis, kowe kok lali bose. Oke, Nah, bose itu. kapankah kita Ayo, dong. berjumpa? Senyum tipis dan menawan, gadis manis Kalimantan. Maulun terkesan sepanjang
pamundutan sampun dipunaturaken.